Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wajangan Jawa. Derek-derek sedoyo, gara-gara aku majang iki yo, gambar iki lho. Dikirane aku nyembah iki, dikirane Tuhanku iki lho. Ya wis gak kesuwen langsung tak pajang ae pisan. Dulur-dulur sedaya, iki kuno simbole Dahnyang Pulo Tanah Jawa. Simbol gambarane Dahnyang Pulo Tanah Jawa digambarno Semar. Semar iku sapa? Semar iku cek samar. Diarani cek samar ya cek selegende, cek akeh sing gurung ngerti sejatine Semar iku sapa ngono. Semar iku dikait-kaitno Dahnyange Pulo Tanah Jawa merga nyotone sejatine faktane ancene ana penunggune Pulo Tanah Jawa iki ana sing babat alas kawitan, sing manggon kawitan makhluke pangeran niku ana to. Lah terus ana sing ngarani yen Semar iku biyen iku penasihate Raja Majapahit sing jenenge Naya Genggong ya, Naya Genggong ta apa. Nah, iku mergo apa bentuke kaya Semar. Bentuke kaya Semar panjenengan. Padahal sejatine sing diarani Dahnyang, penunggu kawitan manggon nang Pulo Tanah Jawa iku dhek umure wis sadurunge Majapahit ya sadurunge para menungsa, para kasatriya sing nang Pulo Tanah Jawa iki. Dadi mulane diarani Semar iku samar. Lah terus lur, pembahasan sing iki aku gak bahas soal sejatine sapa iku Semar, sapa iku apa iki maksud sapa iki Semar, aku gak bahas tentang iku. Mergo aku pernah bahas sejatine Semar iki. Wis tau tak bahas sejatine Semar iki, tau tak bahas. Dadi aku sing tak bahas iki aku fokus nang kena apa kok aku majang iki. Ngono to. Sing pertama, aku majang Semar iki mergo aku iki kan lukisanku dhewe lho. Iki lukisanku dhewe. Lah aku gambar iki ku sing paling gampang. Pewayangan tokoh wayang sing paling gampang ku aku gambar Semar timbang pewayangan tokoh liyane. Wangel dulur. Dadi kerumitane iku liyane iku wis bener-bener rumit. Nah iki ku gak rumit mergo bentuke kan lemu ngene dulur. Dadi aku wis lumayan nguasai nek gambar Semar dulur. Lah terus sing kedua, aku kena apa kok majang Semar, kena apa tak pajang? Ya mergo iki ngono dadi simbole wong Jawa. Sing dadi ikone wong Jawa. Ana Semar mesti iki penunggune Pulo Tanah Jawa ngono to. Dadi bukane aku iku majangku terus tak sembah, bukane aku majangku iki dadi Tuhanku. Wah, iki sing luwih parah. Dadi aku dikira iki Tuhanku lho. Gusti kang akeh jagat iku nduweni utusan lur. Utusane akeh, bentuke macem-macem. Ana sing teko cahya, ana sing teko sinar, ana sing teko hawa lan sak piturute. Lah, kabeh iku mang bentuk zat-zate pangeran iku mang ku ana nang donya kabeh. Ana nang isin-isine donya kabeh. Dadi sampe panjenengan sedaya iku kok piye cara ngono? Apa sing ning alam donya iki lho, apa sing ning alam donya iki ora kena dikaitno karo Tuhan, ora ono. Gusti kang akara jagat iku ora ono bahane ning alam donya, wis ta. Ora ono sesebutane ning alam donya. Mung sing bisa ngarani Gusti Allah iku kang kena tinaya. Cara ngono gak iso dijangkau, cedhek tapi ora bisa dijangkau iku lho Gusti Allah. Diarani gaib ku sejatine ya ora. Lah, gaib kan barang sing alus.
Nah, iku diarani gaib. Bareng sing alus iku gaib iku iso dideleng karo iki mata batin. Lah, Gusti Allah iki gak kena mata batine panjenengan sedaya, mata batine sampean tirakat atau model apa nembus cahyane Gusti Allah iku ora nutut panjenengan. Ngono to. Dadi ora ana hubungane, Dur. Ora ana hubungane. Gusti Allah iku tetep ana ning atine menungso dhewe-dhewe kabeh. Istilahnya tetep ana ning ati. Gusti Allah ana ning atine manusia dhewe-dhewe iku istilah iku Gusti Allah iku tetep nomor siji meskipun ana dewa, meskipun ana utusan apa, meskipun ana nabi, meskipun ana Bathara Petari Sang Hyang sapa, Gusti Allah Gusti kang Maha Kuwasa, Gusti kang gawe urip iki tetep nomor siji ning atine manungsa. Ngono lho. Sing tak maksud iku. Dadi iki mung simbol, aku majang keris. Keris iku ibarat simbol, mergo aku majang aku seneng bentuke keris. Keris bener senjata sing tajem ya kan, tajem lah. Tapi keris iki nek dipajang ora menunjukkan dhek iku kekerasan, ora menunjukkan dhek iku wong sing diwedeni ngono enggak. Keris gak menunjukkan koyo ngono ku. Siji kan koyo pedang, majang celurit, majang gaman. Iku wong kesane akhirnya kekerasan. Iki bentuk sing apa ya? Kasar lah ngono. Kriminalitas ya ngono. Majang pistol lho. Bentuk iki kan padha karo koyo militer. Nah, militer kan ya kekerasan, hubungane karo kekerasan. Kebrutalan lah. Lah, pusaka keris iki ora ana hubungane karo kebrutalan, kekerasan lan sak piturute gak ono, Bro. Ora ana hubungane. Dadi pusaka keris iku nunjukno yen iki lho pusaka simbole wong Jawa. Wong Jawa iku simbole ya santun, ya andhap asor, duwene unggah-ungguh. Iki lho simbole wong Jawa. Ngono. Lah iku kabeh apa sifat-sifate wong Jawa iku mung simbol, iku mung ana ning pusaka keris iku mang, ana ning filosofine pusaka keris. Akhire didadekno filosofine Semar iki mang. Ngoten lho maksudnya. Mosok aku majang fotone, katakanlah aku majang fotone mbahku, engko aku nyembah mbahku, engko mbahku tak anggap Tuhan, mosok ngono, Dur. Ya kan enggak tuh. Iki Semar iki minangka simbol. Terus aku yo majang Semar iki tak gawe hasil karyaku iki lho, karyaku. Aku iso nggambar Semar. Nah, iki ngono simbol lho. Iki mung perumpamaan menungso yen iki lho wujude danyang pulo tanah Jawa. Sing jarene kan ngono lho, sing jarene. Dadi iki tak tegasno maneh Dulur supaya panjenengan iku boten salah paham, salah memahami. Apa wae pajangan, apa wae hiasan ya Dulur, pajangan sing ana bahkan sing ana tulisane Al-Qur'an. Terus kaya wong agama Kristen ya ajaran Kristen sing ana salipe, ana Yesuse, ana gambar sing wong Islam majang fotone yai. Iku mung dadi apa sih? Dadi kaya pedomane uripe menungso. Dadi iki lho sing tak dadekno panutanku. Dadi rasa kebanggaane menungso dhewe lho. Rasa kebanggaan. Sing panjenengan salahne ku ya pokoke dhewe duweni kebanggaan marang simbol-simbol ngono ku, kebanggaan marang gambaran-gambaran sing gawe pedoman uripe dhewe ku sing penting dhewe ora lali karo sing gawe urip iki lho. Sing penting iku lho. Ora gawe karo purbaning kawasa iki ora lali. Aku di saat aku sholat, di saat aku tirakat, di saat aku poso, angen-angen aku nyuwun rezeki sing akeh, aku nyuwun diparingi sehat
aku nyuwun diparingi kelancaran kesuksesan lan sak piturute. Ora tau aku nyebut jenenge Semar, ora tau aku nyebut danyang-danyang Pulau Tanah Jawa, ora tau aku tuh. Nek sing tak jaluk rezeki jodoh, sing tak jaluk ngono-ngono gak tau aku tuh. Ya mung Gusti Kang Maha Kuwasa sing tak sebut. Kecuali aku ning tempat-tempat panggonan sing iku tak anggap panggonan sing duduk panggone menungso, katakanlah ngono, koyo panggon-panggon sing angker. Lho, iki aku berhak nyebut danyang penunggune kuno, tapi aku nggak nyembah. Tapi aku ya ora nganggep dhek iku Tuhan, enggak. Dhek tak anggap penjaga. Dhek tak anggap sing duwe panggonan iku. Bumi sing duwe Tuhan, bener Gusti Kang Maha Kuwasa, ndak jagat donya iki sing duwe Gusti Kang Maha Kuwasa. Tapi menungso ya gak oleh sewenang-wenang. Wong kabeh iki ciptaane Tuhan, ciptaane Gusti. Ngono lho. Dadi menungso tetep kudu ngregani ciptaane Gusti Pangeran kabeh. Ngoten. Ben paham nggih sampe-sampe enten, mugi-mugi niki damel pembelajaran kita, damel pepiling kita marang gumebyare alam donya, khususnya marang ciptaane Gusti Pangeran kabeh, mbok bangsa lembut, bangsa kasar, alam padang, mbok alam peteng, wis iku dadi iki pepilinge dhewe. Pun ngaten mawon nggih. Ngapunten sing kathah, pek menawi enten kelepatan kula nyuwun ngapunten, kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.